Facebook Asmara. Nggih. Yeah. Aku tak terima. Pertamane piye to aku lali iki? Yen liwat. Yen liwat. Aku ki sistem ugi video syuting aku sapal mas kuwi aku apal saka Argo Sedayu menika mijil saking Karanganyar. Oh Karanganyar iki kok ya enek sing nganggur to saka YouTube. Eh sampean kok ning kene kok gak sopan to lah ini lho lah iki bocah ya lho gak sopan lho mas lah bapak-bapak e do nganggo pecis kok kuwi nganggo helm dhewe. Eh helm kok dicopot sik soroten helm soroten iki. Loh gaya. Oh, itu helm tak? Sanes. Wah, tak kira ki helm lah. Tapi api men modele. Modele kok api men lo mas. Oh. Nah ya cah, liane dong gulung kabel lo. Lah kok malah enak-enak turu ini lah. Wih juragane ya. Iya. Non. Helmnya gue dinyang 1 juta rentet. Hei. 1 juta. 1 juta ya orang itu. Kok helm kados? Dek, lah kok mboten angsal lah kenging napa? Lah, blangkon iki dinyang 1 juta ya ora ora. Ora entuk 1 juta. Lah enten apa? Sok ndase. Mboten apa-apa, mengke digantos ndas kirik. Lah iya. Boyo ndah endi ndas kirik. Enten ya. Lah kok malah sae jenengan no? Kandhane. Tapi babane kirik ya iki. Yo diteruske. Masukin ya, Mas. Nggih. Oh,
kok mendel mawon. Dipun rehapi, Pak. Monggo wong gratis lho. Oh. Iya ta, Mas. Lah tak mat-mat iki kok sajake kok enek sing dipenggalih iki jane menggalih napa ta, Mas? Oh. Lho. Lho. Oh, ngematke. Ngematke oh, dirimu. Ya maklum, Mas. Wong Pak Dik Pak Diki biasane wuru-wurane wedhus kok ya. Oh. Ngerti. Dah, dadi ra wong Solo. Iya. Nek pancen kowe Solo. Nek kan sapi angon wedhus. Nek pancen kowe wong Solo kudune pinter, wong budaya. Lah piye to, Mas? Tak tekoni. Apa? Umpama telu tambah lima pira? Ya gampang no, kecil. Polu. Eh? Ya cek bodoh. Kok cek bodoh? Umpama telu tambah lima. Nah ya walu. Ya nek sida tak tambah, kowe ngumpama. Lho, lah ini. Saiki tak teko. Heeh. Jenengmu sapa? Srianto.